Gading yang Nggih, ganteng. matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya lek bengok-bengok kuwi rasa dikek. Nyidam Sari sampun. Nyidam Sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang Asmara. Ayang-ayang terus Yeneng Tawang. Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kalih. Terus wau enten Yeneng Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang Yeneng Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng? sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen nggih. napa Nggih, ajeng ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih, ayang-ayang riyen muter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk, ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu bisa nampa bakal sajogo yen turu kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula tangan kula laku tresno tekan dan saking sopo karewangi kapayani aire tresno kang suci Suci
kasih kang sediakan yen aku sliramu isih Banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas, banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah masa ya butuh Masalah. napas buatan loh Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus enten nyeneng tawang, mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Lintang Asmoro ki kudu ana kancane. Oh. Nggih to? Berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok bangga? Bu Pras bae. Sip banget mulahan kok. Lagi Lintang Asmoro Ibu. ben ora chattingan wae kan mau chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu Ibu. Yes, Sugeng dalu Mbak Ya Lintang. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng Ojo, dalu. ojo mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan ta Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to, jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku apa. baru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. nggih. Ternyata sik semangat panjenengan ya soalnya pinten Ibu. Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro iya. Ibu. Nggih. Lintang Asmoro ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas Lah, ya. nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kudu. wae. Setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi Rasa
marang sang Tyasu Laksmi. Nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gade. Nggih menika. Mangkin niki tesih kirang Napa? Yeneng Tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wol limbukan niku gasik. Nggih, Jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mule Dik Iya, Lintang. iya Mas Gade. Nggih, mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian. Nggih. Sak dawa-dawane niki. Nggih, mengke. semangat Mas Gading yang Nggih, ganteng. matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya Lisa bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gre-gre. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya mak ayo tak derekke. Tansah marapamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi silim penteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping aluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ketika capo ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Yurasi Mayangkara ngawit dhateng para kadang bae satemah sami gembira diasih.
donya surya sumerat ing samudra miwang Wanadri jurang jero ana rasiluk iku anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magadha yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa oh Biyu aku Nyai Jara sing mbau reksa alas iki wiwit mau aku mambu wujute getih tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan lah kok dadi iki ana wujuding bayi iki dibuang ana tengah alas kamangka bayi iki wujute mung separo-separo. Biyu manungsa kok tega banget kowe buang karo anakmu. Ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen. Lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora jamak. Bareng anak wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buang sanggon-nggon. Iya. Bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sando. Amarga ngempek eyom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti sing dadi karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wit lair ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pendhil kuwi malah mambu mbako ae. Ya. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gede. Sinartan aku bakale njaluk karo sesembahanku. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala, dewaning setan. Supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya, Nang.
keke nubuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi ampre sakti lan kalangkung sakti lah